Pamer bojo. Yo ibu-ibu joget semuanya yo. Sehat-sehat teman-teman. Ayo kita goyang yo. Semangat. Sarinya Indonesia. Mau nyanyi boleh? Mau nyanyi? Aduh. Ayo presmet itu gabung boleh teman-teman yang ke depan. Udah didukung kok. Aduh.
sing tak tunggu. Kowe Kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir sengingene ana kene aku nunggu kowe. SMS rambalesi yen tak telepon malah mbok pateni maka aku yen kepethuk irungmu mesti tak siwa ala siwa Lali janjine apa iya mas kandhane alasane nyolake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko. Monggo bapak ibu mau nambahin nggak? Monggo 46. Nah iki ora sido wis ngene ora Piye? sido. Wis didudut kok dibalekke meneh. Oh alah aku wis ngenteni lho Iki lho. ibu wae iki mau lho yo janjane kowe ning ngendi Gelakan galakku saja nyerikani atiku susah kowe kencan Kensan karo wong wadon liya. senajan sampai saya Indonesia. Heyo, heyo. Dino minggu sing tak tunggu Kowe ngajak kowe ngajak ning tawang mangu Apa iya? nganti lingsir sengingene ana monggo kene mau nyawer aku nunggu kowe. pengawan solo SMS rambales yen tak telepon mbok pateni atiku susah kensan karo wong wadon liya. Alasane nganyelake Nyapa? sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko. Kenapa? Yen aku gak mlebu ki ya dilebokke. Oh, lali aku. Senengane aku gak mlebu tuh ngenteni ae. Gak Panteni mlebu-mlebu. terus. Ah, iya. Ya kene kan capolos. Kono capolos Capolos, ngenteni Sak. mlebune. Sik aku rene sik lho. Iki mau Endi, Mas arep endi? nyawer apa piye to? Ibu, iki arep nyawer apa minta lagu? Alhamdulillah. Oh enggak, oh aku pede banget. Yuk. Janjane kowe ning ngendi Gelagat galakku saja nyurikani atiku susah kensan karo wong wadon liya. Jo. Sudah ya Ibu, nanti lagi. Lali janjine. Betul.
siang pantoro rapi mong eling manis sing ati setiaku iso anduweni marang sang tiasu Fajar kemana ya? Mas aja, monggo. Wong ayu kinaya tampa susah jroning batenku. Bagus antep rasa siang pantoro rapi mong eling manis sing api setiaku iso anduweni marang sang tiasu
Spesial kagem Ibu. Cerah foto. Wong ayu pepujanku ati susah mung pengin ketemu Wong bagus papujanku ora beda rasane atiku awan wong kira bisa turu wewayangmu ngreridu atiku rino wanita anti-anti ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung iko kang bisa nambani aja sebelah wong bagus tresno iki ora bakal layu ora suwe kono ku bali bisa sumandhing ana ing sisihmu sengaja Suwindu suwe lawase kowe lunga pamit tinggal aku wong ayu pepujanku ati susah mung pengin ketemu ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mari amung iko kang bisa nambani Pak kowe tek nemu anak Pak Ndak ya. Kon ndi ki mang lek luru. tek nemu anak Ora nggendong. saka kono gendong bocah anake sapa lho Pak Aja sembarang Yuk. wong bagus tresno iki ora bakal layu ora suwe ngono ku bali bisa sumandhing ana ing sisihku yo yo
Satu tebang yang kembali senada campur sarinya Indonesia. Terbagi spesial kagem para tamu ngaturaken sugeng rawuh selamat datang. Selamat menikmati hidangan yang telah tersedia. Masih kembali senada campur sari. Sepi ning liyan hanyalah aku kowe lapo katresnan tak masuk bagus tak jauh ojo sekikirian hanyalah tresno iki ake pacoban. Senada campur sarinya Indonesia. Sangat keren audio tentang Buana Genset Cerah Foto Production iki kucai. Tresnaku
Dikasih yang mana dulu sayang? Selendang biru ya. Ya. Habis itu apa? Cinta tak terpisahkan. Cinta tak terpisahkan. Kita di mana ya? Senada Sembersarinya Indonesia. Sini. You sangkan parat. Audio. Yen kowe njaluk lebih, mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa andang ngomong. Apa tinyong tresnanmu? Yen kowe njaluk lebih, mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa andang ngomong.
Yo. Wah, nek tak sebutke ngamuk jensete dipateni kaya ning kono. Gandolan ning ati tegane nyulayani janjimu sehidup semati among ono ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak mengirokan aku Boseng mesra karo adike. lagi dudino gandolan ning ati tegane nyulayani. Dokang masane aku tresno lilono aku lunga ati ra kuat nandang rasa durung karaka cintamu sudah gak beneran aku cuma buat mainan dokang masane aku tresno lilono aku among kesabaran mugi Allah paring kasembatan matiku enaku ramayu dan tanggung jawabmu itu palsu kino aku cinta beneran pastikan ku buktikan ibuku akan datang melamar di kau sayang. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Kita goyang lagi bro. Senaga campur sarinya Indonesia. Usahakan barang audio Prahudu Production Benta Buana Jensen Masih keluarga Wonosobo. Kutino gandolan ning ati tegane nyulayani janjimu sehidup semati amung ono ing rasa sayangmu sudah pergi tak mengiraukan aku lagi dudino gandolan ning ati tegane nyulayani Tukang masane aku tresno lilano aku hati ra kuat nandang rasa kurang karaka cintamu sudah gak beneran aku cuma buat mainan hey hey tukang masane
Astagfirullah. Atau pilo ya Allah. Iki delok niki tangane lho. Spesial pengantin di sana buat Saiful Hajat, buat para tamu undangan, buat kakak yang cantik-cantik nih, seragam biru. Nemu kowe pas ati ambyar-ambyare, pacar sing tak tresnani, buat aku boleh liyane. Kamu dadi tombo ngobati ati sing loro, muga ikhlas nempo tekan pesu nganti tuwa. Kowe sing paling ngerti marang kahanane hati, aku mau semangati ngusap iluku sing rebes milih. Pepecane ngati kinaryo kembangi wangi, sabar-sabar ngomong aku, muka selase dadi siji. Kakak goyang. Matur suwun Gusti pun maringi singgah hati, nebus lirane ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun maringi singgah hati, yang pergi biarlah pergi, ono kowe sing encani. Senada spesial wali masih senada buat para tamu undangan. Kowe sing paling ngerti
Yuk kembali satu tebak penjulung ada senada Campur Sari Indonesia. Yuk sangat mana audio. Yuk teman-teman kedua mempelai gabung yuk. Aduh. Bulan sini sayang, kembali satu teman tergugat spesial teman-teman kedua mempelai dan resmet senada Campur Sari Indonesia. Tresno tulus tulung kata saya, stop mencintaimu gawe aku. Yuk semuanya maju yuk, joget. Ini yang punya lagu? Betul. Iya. Ayo cantik.
lagu. Mungkin aku terlalu cinta. Siapa? Oh iya? Aku terlalu sayang. Sini maju dong. Siapa ini? Bang Yudi. Pancen aku ikut salah, terlalu percaya marga menyawang rupa. Saiki aku wis sadar, lalu kau gak mencintaimu. Rungkan te-entean, kelangan kowe sing paling tak sayang. Bodohku melayang, teko tenang, tangis-tangisan. Rungkan te-entean, Bang Yudi. Terus tulus kemudian kata sayang, stop mencintaimu, gawe aku ngalur. Ini siapa ini? Mas Fajar. Bersinar dong Mas Fajar. Asik pengantin. Asik. Turun dong, turun dong. Masih Mas Yudi. Mungkin aku terlalu cinta, aku terlalu sayang hati, rak rasa dilarani. Pancen, ini siapa? Aku Mas Dava. Terlalu percaya mergo bunda menyawang rupa. Saiki aku wis sadar, lalu kau gak mencintaimu. Rungkan te-entean, kelangan kowe sing paling tak sayang. Bodohku melayang, teko tenang, tangis-tangisan. Bunda, rungkan te-entean, rasa tulus kumpul ning ketulanan. Tak mencintaimu, gawe aku. Mas Fajar, Mas Fajar. Spesial Mas Fajar. Asik, aye, aye, Semangat, aye, Campur Sari aye. Indonesia. Tarik terus Mas Fajar.
Mas Yudi makasih, Mas Fajar. Kita kasih Pak Hajat ya. Spesial kangge Demak pun ingkang kagungan hajat semoga wonten rondo kemling. Spesial bosku sembah nuwun ingkang kagungan Tengno Jaya Setia Budi, sehat ya Pak sembah nuwun. Dak pundi cahayu kate tindak pundi katingan tindak wae orang numpak taksi Numpak satu. Dewean omong rawedi timbang akur kula urun ngancani
senada Kedua buatan yang satu Yusakan Marana Audio Tengah foto production Iki buat saya Sang Dewi katon ngamlami hamba parwangi semi arum kembangi melati dasar bulan dedari
Spesial kanggo Bude, keluarga besar Wonosobo. Ayo, ayo. Sun kaya kelowas, krungu sampean baleni rapi lawas. Yen weruh mangken di kula beli pengen, krungu sampean baleni rapi pengen. Layang-layang uraganing bekarangan, ati sun melayang kadung kenang sampean. Kelowas ati sun kaya kelowas, krungu sampean baleni rapi lawas. Kelowas ati sun kaya kelowas. Ayo Bunda Enjam, gak joget sekalian. Oke Wonosobo matur sembah nuwun. Mbak Putri boleh kesini Mbak Putri. Matur sembah nuwun. Hey, sembah nuwun Bapak. Ja. Daripada saya lawas tambah lara, mending pisah bagian kula jadi renda. Kula sumpah kula arep kula eling, kula rilat cintane itu kebalik. Daripada saya lawas tambah laras, mending bisa selawas sing jadi renda. Goyang! Kelowas ati sun kaya kelowas, krungu sampean baleni rapi lawas. Mbak Dias, mangkene kula beli pengen. Asik banget goyangnya. Sampean baleni rapi pengen. Layang-layang uraganing bekarangan, ati sun melayang kadung kenang sampean. Kelowas ati sun kaya kelowas, krungu sampean baleni rapi lawas. Kelowas ati sun kaya
sudah sabarku untukmu. Walau kau acuh tak acuh selama ini kepada diriku, semua ku korbankan untukmu. Ku berjuang pertahankanmu, namun sedikit dirimu tak menghargai cintaku padamu. Yo, kini setelah ku temukan dia, mau terima aku apa adanya. Dia yang mengobati luka, maafkan sayang, ku duakan cinta. Sikap aku hianati karena salahku sendiri.
bersamamu, tak sanggup lagi ku jalan. Ya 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 ya. Sampai apa sayangku? Yuk. Apa tuh? Temen. Oke. Satu tebang temen Anjani. Spesial buat pengantin dulu. Kita bingkis. Kudune kowe ngerti. Oh iya. Tresnoku nomor siji. Penak elemu blenjani janji. Kowe teko ngarani.
liyane. Lagi. Abisin Pak Aryo. Masih Mas Satu lagi Dafa, ya. Bunda Haja. Habis Asik, asik. asik. Pak Aryo. Kepikiran bahagiamu aku kapan. Ayo sayang. Ngomong Piye? jalukmu piye? Lah piye? Tak turutane. Lah piye? Tak usahane, makasih. Aku ora masalah yen kon berjuang dewe. Sing penting karya bahagia ending.